Wono kendi cilik nggo dolanan cah cilik ya, kendi cilik. Ana sine nang ngaku nek mati dusi bae iki. Ya wong semono gedhe nek kok ngedi sik nek anu. Tapi yang ngomong dhewe wedi ya tetep diguyu. Ternyata gak entek-entek itu ae. Sing ngantek dusi ngantek rampung iki sih buahnya kok kendi. Kuwi itu. Ya wong ngertine ya bareng ikus mati itu lagi ada woi mereka yang mulai kekuatannya ngomong gergetnya nyawang itu salam kok pisah. Tapi aku sing ngawasi itu kiai kok orang-orang kok biasa ngono artinya ngormati tetep ngono orang kok biasanya orang dianggap orang kurang ajar itu orang. Nanti beberapa malam kadang-kadang gue ngene, buan, suarane buan, terus wong iku wedi. Iku didelik namanya. Wa katamal maut lan delikna sapa Allah al maut ing mati ing pati fil umri ing dalam umur. Gak ana sing ora. Nek ora ra enak. Siap-siap. Karena singgah, bayam bayi monggo prayoga hina izin nalikane ikuli-kuli akadin ketuwe saben-saben suwiji ayas ta'idha yento siap-siap ya kulu akadin ilmauti marang mati. Aku seh enam aja lu, aku ngerti bi, hatimu enam atau tua. Siap terus ikuli waktin in dalam setiap waktu bil ibadah dikelahan bila-bila ibadah. Farubama mengko terkadang yufaja'ul maut mengejutkan akad apa al mautu pati ujug-ujug mati wong wis enom ujug-ujug mati sing tuwa wis aras-aras nurip ora mati-mati iya wong pancen didelikno mane kudu setiap saat siap. Nah, itu orang yang tidak siap mati pasti mati mendadak. Maka tamas sholatul wusta lan menyembunyikan sapa Allah as-sholatul wusta yang sembahyang fusta sembahyang yang utama al-fudl fi sholawati dalam sembahyang-sembahyang ay fi sholawatil khamsi liyataharyan nas supaya niti-niti sapa wong jami'ah ing sekabehane supaya sholat itu mbok golek sholat sing paling utama sing endi. Ya mbok golek dhewe. Dadi kabeh sholat mbok lakoni dengan tenanan, siapa tahu itulah sholat yang wusta. Wa akhfallahu ismal a'zam lan delikna sapa Allah ismahul a'zam ing asmane Gusti Allah al a'zam. Ana asmane Gusti Allah Al-A'zam yang paling agung. Itu nek iku mbok ngundung doamu pasti dikabulkan Gusti Allah langsung. Tapi iku Ismul Azam iku didelikno juga. Kowe sakarep golek piye carane? Sebut kabeh asmane Gusti Allah kabeh fi jami'i asma'i ing dalam kabehane asma-asmane Gusti Allah taala. Liyajtahidan nas supaya berusaha tenanan sapa manusa fit doa ing dalam donga bijamiha kelawan sekabehane asmaihi raja ayusadifuha dengan harapan yen to ngepasi yonas hu ing ismulul azam wa akhfalan nyemunjikan delikna sapa Allah saat al ijabati ing saat ijabah fi yaumil jum'ati ing dalam dina Jumat. Dina Jumat iki mau iku ana saat di mana kalau kamu donga mesti dikabulno langsung. Tapi jam piro gak jelas. Mulai kemis sore iku kowe donga terus ora ketemu. Nek mbok jujur ora ketemu kowe. Mana sing kira-kira menawa kok pas khotib ning mimbar. Oh terus do ndonga nalika khotib ning mimbar.
Iku mau kira-kira tak pasti gak roh. Kepengin pas yo dungo terus, leren dungo nah, leren dungo nah. Lihat stahidan nah supaya berusaha tenanan sapa wong-wong bidu'a iklawan dungo fihi ing dalem dina Jumat mau. Wa akhfa lan ndelikake sapa Allah nyamarake nyembunyikan sapa Allah asab al-masani ing sabul masani. Sabul masani iku sing ndi? Bi jumlati suratil Qur'an ing dalem bi jumlati suwaril Qur'an ing dalam sejumlah surah-surate Qur'an liya jatahidan nas supaya berusaha tenanan sapa manusa fi qiraati jami'iha ing dalam maca sekabehane suwaril Qur'an. Ora ketemu. Nek kabeh mbok waca ora ketemu. Bundel wal maqalatul khamisatu tai pengendikan sing nomor 5 qala dawuh sapa Utsman sahabat Utsman radhiyallahu anhu innal mu'mina sedune wong mukmin niku yang bagi ayakuna masyian prayoga apa ayakuna yen to ana ya mukmin ana iku masyian mlaku fi sitati anwa'in minal khauf ing dalem 6 pira-pira macem minal khaufi saking wedi akadua utawi salah siji ne sita iku ayah khofa yang tawaddi sopa mu'min ming kibalillahi sangking arai Gusti Allah waddi ayah khuda minhul iman yang taw mundut sopa Allah minhu sangking mu'min al imana ing iman waktan nas'i nalikani nazak nazak iku sekarang kudu khawatir jojo Gusti Allah jabut imanku nalika nazak ya Allah. Ruya dan diwetake apa anak Ibn Mas'udin setune Ibn Mas'ud da'an dungo sopa Ibn Mas'ud biada doa ikhlawan iki doa Allahumma dukusti ini as'aluka setune kula as'aluka nyuwun kula ing panjenengan nyuwun imanan ing iman layar tat ingkang boten balik wana iman lan nikmat layang fat sing boten telas wa kulata ainin lan kebahagiaan latang kodek kula tu aine niku kebahagiaan wa murafaqatu nabiyika lan ngancani nabi panjenengan Muhammadun sallallahu alaihi wasallam fi a'la jinanil khuldi wonten ing sak inggil-inggilipun swarga-swarga khuld wasani utai sing kaping pundho ayya khofa yen to kuwatir sapa mukmin mingki balil hafazah saking arai pencatat-pencatat amal malaikat katibina sing padha nyatheti li a'malil ibadi maring amal-amale kawula dari arah Tuhan supaya takut kita itu jangan-jangan iman diambil oleh Allah. Nauzubillah. Dari arah malaikat pencatat amal kita harus khawatir ayat tubuh yang tenulis ya hafazah alaihi ngatasi mu'min ma barang nulis maing barang yaftadiku sing menelanjangi dadekno terbuka mencemarkan lah yaftadiku mencemarkan yang jadi cemar ya mu'min bi sebab ma yaumal kiamati ana ing dina kiamat. Jadi kudu khawatir kita itu jangan-jangan perbuatan kita yang kalau dibuka di hari kiamat nanti memalukan itu ditulis sama hafazah. Jangan tek hal-hal yang seperti itu ditulis oleh malaikat hafazah. Anin nabi sayang ajeng nabi sallallahu alaihi wasallam qala futuhud dunya ahwanu min futuhil akhirah. Cemar dunya itu ahwanu luweh enteng min futuhil akhirat timbangane tercemar nenggone akhirat. Rawahu riwayatake ing hadis iki sapa At-Tabrani anil Fadl anil Fadl saking Imam Fadl. Qala al-Munawi mendika sapa menawi ail ar al-hasil cemar kang kasil lin nafsi kanggo awak mingkas fil aib saking dibukae celo fit dunia yang dalam dunia because di tanah suli kelawan sejo blejeti blejeti itu menelanjang minhu
saking epe mau iku ahwanu luwe empreh min kit manihi tinimbangane ndelikake ep mau ila yaumil kiamati marang dina kiamat hatta yunsyara sehingga den siarake wa yustahar lan dipopulerkan fil mauqifi ana ing panggonan engko nggone mauqif iku panggonan wong dikumpulno iku engko nggone akhirat wong dikumpulno iku dari Imam Munawi lebih baik kita tercemar di sinilah daripada app kita itu ditutupi Gusti Allah tapi engko ning nggone kono iku dibuka di depan sekian banyaknya makhluke Gusti Allah itu alung saiki dibuka walidakona alaiki lama wakoa semongso terjadi ba'du sahabati sementara sahabat di zina yang dalam zina ada sahabat kebetulan kena coba zina wa arafalan perso sapa ba'du sahabat hadal hadis yang ini hadis hadis buduhud dunia ahwanu min cemal ning dunia lebih sahabat iki sing apa kecoba zina iki terus akarra bidzalika ngaku padahal nek gak ngaku ya ora diapa-apa wong zina itu angel kok dieksekusi angel mergo untuk dieksekusi itu syarat-syaratnya berat. Nah dulu zaman Kanjeng Nabi ada yang dieksekusi karena ada yang ngaku. Yang ngaku ini karena dia tahu hadis fuduhud dunya ahwanu min fuduhil akhir. Timbangane aku cemar ning kono lebih baik cemar di sini. Jadi beliau ngakoni bidzalika. Lahu marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam liyukhiddahu supaya ngukum had ngekat sopo Kanjeng Nabi buing ba'du sahabah kulo ngateng-ngateng ah ora mus diga ingguk nabi Kanjeng Nabi tetep ngaku walam yaljik lan ora gelem jabel ya ba'du sahabah anil ikrari saking pengakuane ma'a ta'ridihi sartane anggone nakridi apa ngingguk-ngingguk nane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lahu marang ta'rid itu gelemake jadi Kanjeng Nabi nalika ah mbok menawa kowe keliru nawa kowe mok ngrangkul tok mboten kok saestu anu dadi iku ta'rid diwara-warai supaya mungkir itu maksudnya Kanjeng Nabi ben ora usah dikhat ora usah dihukum ning donya ben ning akhirat wae kersane Gusti Allah mungkin kok di ngapura mbek Gusti Allah sapa ngerti. Tapi nek ngaku ngene iki kudu dikhat. Ora kaya ning ngene pengadilan-pengadilan biasanya malah dicecer-cecer supaya kon ngaku. Nek iki ora dikongkon mungkir. Tapi wong ya iku kuwate kok nek ning kono niku timbangane kejodheran ning kono isin ning kene gak popo. Ngono. Li ilmihi karena ngerti ini ba'dul sahabah bi anna fatihah tahu kelawan setuhune cemare ba'dul sahabah di dunia yang dalam dunia bi ikomatil khati sebab ditegakkannya khat hukuman iku ahwanu luwe enteng min fatihatil akhirah tinimbangane cemar akhirat mangkung. Wasalisu taika ping telu Syekh Dawus Rapat Usman ayah khofa yang tak kuatir sapa wong mingki bali syaitan saking arahe setan kudu kuatir ayub tila amalahu yen to mbatalake ya setan ngamalahu ing ngamale mukmin as-salihi ayub tilu amalahu as-salihah sing saleh ngamal saleh-saleh dibatal nambek setan. Setan dibodho, wah kowe kok jempol. Terus ujub. Wong iki terus ujub, terus ora ikhlas terus ilang amale iku. Walabi utahe sing kaping 4 ayya khafa. Yen to kuwatir sapa
mukmin mingki bali malikul maun, malakil maun sangking malaikat maun kuatir ayak khuzahu ento ngalap sapa malakul maut hu ing mukmin ayak biduruhahu tegese mengambil ya malakul maut ruhahu ing nyawane mukmin halakaunihi ing dalam kondisi anake mukmin fi ghaflatin ing dalam talumpe sedang lalai anillahi taala saing Gusti Allah taala diambil baktatan secara mengejut aifajatan min ghairi taqaddumi sababil maut saking tanpa didahului sebab kematian. Nek ana sebab kematian lara ta apa ngono gak apa-apa iki ora langsung mendadak. Hati-hati mek malakul maut iki. Wal khamisu ta sing kaping 5 ayyaha fa ento kuwatir sapa mukmin mingki bali dunia saking arahe donya ae mataiha wa zinatiha tegese barang-barang donya wa zinatiha lan paes-paes donya artine donya sing menggiurkan menggiurkan itu lho donya iki rak barang-barang menggiurkan kabeh kaya-kaya dipaesi digincani ngono supaya wong mukmin kuatir ayak taro yang to kebujuk kepikat ayat ma'in nabiya tegese terus ayem tentrem biya kelawan dunya watus giluhuran ngetungkulake yang dunya ing mukmin anil akhirati saking akhirat wayan salan lali sapa mukmin ahwalaha ing panca baya ning akhirat saking asike karo donya ngundang lali karo akhirat wasadisu tae sing nomor 6 iku ayya khafa yen to kuatir sapa mukmin mingki bari ahli iyal saking arae ahli-ahli rumah tangga anak bojo ya anak bojo di rumah tangga wahum utawi ahlul iyal iku man wong yumawinuhum sing biayai sapa mukminhum ing man kudu kuatir dari arah mereka ini keluarga yang dibiayai hidupnya itu kuatir piye ayas taghilla bihim yen to ketungkul sapa mukmin bihim kelawan ahlul iyal iki fayus gilunaha mongko nyibukake wayas giluna mongko ketungkul sibuk sapa nyibukake sapa ahlul iyal hu ing mukmin an zikrillah taala saking zikir Gusti Allah taala jangan sampai nanti keluarga itu kita asik dengan mereka lupa zikir ningguni Gusti Allah wa anto atilan saking naati Gusti Allah taala wal maqalatus sadisatu utaib pangendikan sing nomor 6 an aliin sang sahabat Ali radhiyallahu anhu wa karama wajah ana usatune sayidina Ali qala ngendika sayidina Ali man jama'a sittata khisalin lam yajak lil jannati matlaban sapane wong sing ngumpulake ya man sittata khisalin ing 6 pira-pira perkara lam yajak mongko ora tinggal sapa man lil jannati kedue swarga ora tinggal matlaban ing tuntutan tuprian wala anin nari lan ora saking neraka mahroban panggonan melayu ae hadisita tegese utawi iki 6 iku mafatihul jannah iku kunci-kuncine swarga wa maghalikun nar lan sing nutup-nutupi neraka ngono dadi nek kowe ngumpulake 6 iki wis meroi awaluha utawi kawitane 6
iku arafallahu taala. Ngerti kenal sapa wong Allah taala ing Gusti Allah taala, ngerti bi anna usune Gusti Allah taala iku khaliquhu sing nitahake wong kuwi, wa razikuhu lan sing ngrezekeni wong, wa muhyihi lan sing uripake wong, wa mumituhu lan sing mateni wong. Mergo muti fa'ata ahu mongko naati sapa wong hu ing Allah taala. Ai fawafaqahu tegese terus nyocok sapa wong hu ing Allah fi awamirihi ing dalam perintah-perintahe Allah. Wa arafa syaitan lan kenal sapa wong syaitana ing setan, kenal bi annahu adu, bi annahu lan sedune setan iku adu musae ma wong, ngerti nek setan iku musae, fa asahu mongko nulayani ndurakani sapa wong hu ing setan. Ai khalafa amrohu tegese nulayani sapa wong amrohu ing perintahe setan. Wa arafal akhirata lan ngerti sapa wong al akhirata ing akhirat, ngerti bi anna lan setune akhirat iku darul baqa, iku perkampungan abadi. Fatolabaha mongko nupreh sapa wong ha ing akhirat, bistidzati zati laha kelawan nyiapake sangu laha kanggo akhirat. Wa arafa lan kenal sapa wong man kenal adunya ing dunya, bi anna kelawan sedune dunya iku faniatun fana ora langgeng. Wa anna darul mamal lan sedune dunya iku perkampungan lewatan, terminal ora mandeg, darul mamal tempat lewat. Farofadoha mongko nolak sapa man sapa wong ha ing dunya. Aitaroka tegese tinggal sapa wong ha ing dunya. Walam yakut lan ora ngalap sapa wong minha saking dunya illa biqadri zati lil akhirat, kejaba kelawan seukur sangune wong lil akhirate kanggo akhirat. Iki kok kita pikir aja mbek dunya iku gak pati seneng. Padahal sing ngaji do seneng dunya kabeh. Iki betul-betul ngaji tenan iki. Pertentangan karo zaman tenan kita pikir. Zaman ini seneng dunia kok, ini kok dunia terus disio-sio ini. Ini kok meninggal ini. Wa arafal haqqa lan kenal ngerti sapa wong al haqqa ing hak ing kebenaran. Ayo sawaba tegese kebenaran minal ahkami saing bira-bira hukum. Fa'adba'ahu mongo ngetotake sapa wong hu ing hak. Wa amilahu lan lakoni sapa man hu ing hak. Wa arafal batila lan ngerti sapa man al batila ing perkara sing ora bener. Ai ghairu sahihi tegese ora bener. Fastanaba mongko ngedohi sapa manhu ing batil. Walam ya'mal hulan ora nindakake sapa manhu ing batil. Wal maqalatu sabiah pengendikan sing nomor 7. Kala aliyun nanti kau sopo Sayyidina Ali meneh karamallahu wajah fi nuskotin wa kala Umar. Ning nuskah lain ora Sayyidina Ali tapi Sayyidina Umar sing ngendika iki radhiyallahu anhu. An-ni'am sing jenenge kenikmatan iku sitatu asya. Maksudnya an-ni'am ay a'zamuha tegese luwih agung-agunge pira-pira nikmat. Iku sitatu asya ana 6 pira-pira perkara. Nikmat yang sesungguhnya itu ada 6. Pertama al-Islam. Islam. Mergo Islam itu paringane Gusti Allah sing kita sering tidak sadari bahwa Islam itu paringane Gusti Allah. Bukan atas usaha kita. Paringane Gusti Allah.
Kowe nek kepengin roh nikmate Islam iku sawangen pamane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sing jenenge Abu Lahab. Abu Lahab iku ora trimo pamane Kanjeng Nabi cer dulure Sayyidina Abdullah. Ramane Kanjeng Nabi Abdullah ya Abu Lahab itu. Abu Lahab itu jenenge Abdul Uzza. Omahe tangga pet karo Kanjeng Rasul Abu Lahab. Besanan karo Kanjeng Nabi anak loro. Abu Lahab dia anak lanang loro, Utbah mbek Utaibah iku dikawin karo putrine Kanjeng Nabi loro, Ummi Kulsum mbek Sayyidatina Ruqayyah. Ayo. Itu begitu dijak Islam misah itu Abu Lahab. Piye. Padahal nalika dikandani biyen bahwa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lahir, sing ngabari budake langsung dimerdekakno saking senenge. Selama ini senenge karo Kanjeng Nabi setengah mati, ngantek besanan anak loro ngono kok. Lha begitu dijak Islam, anake loro diundang, ayo pegat bojomu. Ora pegat gak takoni anak. Pegat. Jadi Sayyidatina Ruqayyah ambek Sayyidatina Ummi Kulsum dipegat itu terus dikawin secara karo Sayyidina Utsman. Mbak Yuni kapundhut terus ngudhuni putrane. Muasale mantune Abu Lahab. Lah iya wong Abu Lahab sing pamane cer sing tanggane pet sing besanan nang loro ora mlebu Islam malah misoi dijak Islam. Lah awak-awakan iki wong Jawa galiwa. Kok diparingi hidayah karo Gusti Allah mlebu Islam. Ya pantese awake dhewe iki ya kiblate kan ya ora Ka'bah. Awake dhewe pantese bolo budul. Wong basane ana cara kaja tasawala ora bajatun hawasun. Itu pancen peparing anugrah. Abu Lahab engko ora iso protes. Kula sing cedhak kok mboten diparingi hidayah niku wong Rembang dapure ngoten kok ngono. Ya ben ngono. Iki kersane Gusti Allah. Iki mulane di ngendikane karo Sayyidina Ali mbok Sayyidina Umar, Islam itu termasuk satu dari 6 kenikmatan yang paling besar. Nomor loro wal Quran. Quran. Loro nikmate Quran, nek gawene maca Quran lan ngerti maknane Quran. Nek ora ya ora, ngerti maknane Quran. Quran diwaca mok pendak Ramadan tul macane diseret-seret kaya sopir bis malam. Ya ngerti nikmate Quran. Wa Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini juga nikmat Kanjeng Rasul ya. Kanjeng Rasul mempunyai apa namanya ajaran-ajaran yang dibawa itu disesuaikan dengan kondisi kita manusia lemah ini yang di akhir zaman, sehingga nikmat banget ora ono perintahe Kanjeng Rasul sing abot ora ono. Gak ono sing abot, kabeh enteng. Apa meneh dawuh selalu diembel-embeli lakonono sak mampumu. Jadi paling enak sak mampumu, gak iso ngadeg nganggo linggih, gak iso linggih nganggo turon. Ora enake ra karuan. Wa yambagilana kadek Kanjeng Nabi ku sing dipikirno itu terus umate awake dhewe. Iku arang-arang ana pemimpin mikir umate terus sing antek wafat, antek tekan kono isih umate sing dipikir-pikir. Kabeh nabi-nabi ku diparingi penyuwunan khusus. Kabeh wis disuwun kabeh ning gone donya iki mbek nabi-nabi ku. Termasuk Nabi Sulaiman nyuwun karo Gusti Allah
diparingi kekuasaan, kekayaan yang belum pernah diberikan kepada siapapun. Terus jadi wong sing kuasane kaya ngono kuwi, nguasani angin, nguasani jin, nguasani manusa, nguasani binatang lak pitulute. Sopo neh dalu Nabi Daud nyuwun upaya nek maca kitab wabeh ngrungokno kabeh melok nyanyi. Kanjeng Nabi njaluk apa? Mboten mangke mawon. Mangke mawon. Kanjeng Nabi ku ora nyuwun dingengeh nongko ning akhirat. Maksude mangke kula nggih nyuwun kangge umat kula. Oh, nek ana umat sing kesasar yang neraka barang jaluk supaya niki mbok dintas ngono kuwi. Itu jadi nikmat banget dari Kanjeng Nabi. Apa priyagunge itu Kanjeng Nabi Muhammad kayak digambarkan ning Quran itu azizun alaihi ma'anit, ora teganan, ora teganan. Jadi wis kowe apa jenenge kusnudzon ae mesti kanggo untuk syafaate Kanjeng Rasul. Wong Kanjeng Nabi ku gak teganan. Apa meneh kowe miayat ngono. Eh, miayat ngono. Setrika gegere kan ya gak mentola nyawang itu. Jadi sapa hati ya. Kanjeng Nabi. Bayam bagi lantau ayo kolana. Ayo kolana tumate kita. Apa anakku laku layaumin. Yang kita ngucap kita setiap hari. Kita itu diseyogiakan setiap hari moco raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabiyya wa bil qur'ani hakaman wa imama. Ya, ridho kula Gusti billahi kelan Gusti Allah rabban sebagai pangeran, wa bil islami kelan islam, dinan sebagai agama, wa bi Muhammadin an kanti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasulan sebagai utusan, wa nabiyan lan nabi, wa bil qur'ani lan kelawan Qur'an hakaman sebagai hakim, pemutus, wasit, wa imaman lan imam. Nomor siji Islam, Qur'an, Kanjeng Nabi Muhammad. Nomor papat wal afiatu lan wilujeng. Kowe jales kowe nek ndonga iku aja ngantek ora njaluk wilujeng, nikmat wilujeng. Aidifaul makarih tegese tertolake perkara-perkara yang tidak menyenangkan iku wilujeng. Wilujeng. Ora terima waras wiris, ora ana hal yang apa? Tidak kurang suatu apa dari ini orang Indonesia. Gimana kabarnya? Wah, alhamdulillah tidak kurang suatu apa. Ini orang Jawa sebelum ini kabar pun wilujeng. Wah, itu afiah itu. Ini Indonesia dipek sisan di bahasa Indonesia dua-duanya sehat wal afiat. Nah, jadi siji berarti mau sehat tapi afiat. Terus selanjutnya nomor lima wasatru ditutupi ya kenikmatan ya Allah. Satrul uyub ditutupi saka ep-ep. Gusti Allah kok gak nutupi wong ngono, masyaallah. Wong-wong iku do konangan kabeh epe ngono kaya apa? Akeh wong-wong iku sing duwe cacat tapi ditutupi Gusti Allah. Jadi kowe gak tau ora. Ketoke kaya webat kabeh wong sak ngalam dunya. Mergo ana nikmat sing jenenge tutup iku mau. Lan wong arep senengane bolak-balik ya satir ya rob ya satir ya rob ya ditutupi. Nek dosa wong gak ana sing roh ngono lho. Nek cara supi ditutupi iku artine ora dosa. Ditutupi iku artine ora dosa. Nek kanggone wong awam ditutupi iku terus dosa ora konangan wong. Dewi-dewi pangkate wal ghina aninna sumugih aninna si saking menusa iki paling nikmat wong digawe ora butuh ning gone menusa mergo wis cukup
fi umurid dunya yang dalam perkara dunya an anasin saing sahabat Anas anan nabi astune kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa kanjeng nabi yaqulu rabbukum fil hadisil qudsi ngendika sapa pangeran ira kabeh fil hadisil qudsi ing dalam hadis qudsi yabna adam anak adam tafarrogh li ibadati mrikyo sira li ibadati kanggo ngibadah marang ingsun amla qalbaka mongko ngebaki sapa ingsun qalbaka ing atimu tak kebaki dinan ing rasugih ora butuh wa amla yadaika rizqan lan ngebaki sapa ingsun yadaika ing tangan loro ira rizqan ing rezeki ngono nek kowe gelem ngibadah tenanan karo Gusti Allah atimu digawe ora butuh mergo tanganmu diparingi rezeki. Yabna Adam, anak Adam, la tabaat anni, aja ngadoh sira anni sange ingsun. Engko amblak ndak kowe nek ngadoh amblak ngebaki sapa ingsun kalbaka ing atimu, tak kebaki fakir ning fakir butuh terus sae kowe. Wis duwe barang isih butuh liyane. Wa amla yadaika suhlan lan ngebaki sapa ingsun yadaika ing tangan loro ira suhlan ing kesibukan kowe sibuk gak barbar iki bar iki ana sibuk iki ana rawahu Tabrani riwayatake hadis sapa Imam Tabrani wal maqalatus saminah pengendikan sing nomor 8